guys, wis dikek tangisan iki lho. Makku nangis lho. Aku yo nangis, guys. Ditinggal mboke. Mboke koclok. Gak duwe buk. Buke minggat. Oh, gak kowe. Lho, ora kowe ke mau lho. Buke kan. Ora bukmu. Bukmu neng yo. Matuk nak. Matuk. Sedih, guys, sedih. Ora bukmu. Bukmu ning omahe, buke Mas mau lho. Ma nangis, melok nangis. Bukmu ki ning omah. Mbokku nangis, guys. Lah wajah gondrong iki Pak mau. Lah saiki lho wong elik digogrok kok. Lah ora tuh. Pakreng tenan Mas gak ngono. Kulo ali mah walah. Pasangan 300 tok. Wong wedok anake kok ngono kok ditinggal. To ya gue. Dadi wong Wimeng ki wong Magetan, guys. Nganu nek meni tau bojo karo adike makku. Tapi ki adik kandung apa ora, Mak? Gak ya. Ora adik kandung, ora adik tiri, guys. Iki karo Pak Liyo. Dadi kuwi mau ki wong Magetan, guys, bojone lekku. Lah aku mau ki ning gone Lek Tri, terus diceluk pakku to. Enek wong darine ngono to. Aku rono, terus aku ya wis roh memang nek Lek Ali ki roh. Keduduan roh. Malah nangis terus sih wonge. Piye, guys? Kuwi ndek mbeni sing nambakno pakku, guys, pas loro. Ya kuwi mau. Wonge ditinggal bojone. Bojone iki golek lanangan neh ngono lho, guys. Lah dijak balen karo lekku mau ki gak gelem. Dadi ki sing keranjingan sih sing dulure makku, guys. Kuwi duwe makku ae digawa 6 juta ra dibalekno lho. Sing wedok kuwi, sing dulure makku kuwi. Kuwi anake ditinggal ket umur pira, Mak? Kelas 1 ya. Yo 3 tahunan iki lho, guys. Lah sing lanang ki pengene ngajak balen, guys. Ngajak balen mbah wis ping pira ae, tapi ki sing wedok iki kedanan wong lanang. Mau dikon rabi karo pakku. Mumpung jek enom ndang rabi wong muni ngono. Terus saurane sik lah Mas ngopeni anak-anak dhisik wong muni ngono. Ki yo nelongso, guys, ngono iki. Anake sing gedhe kelas 3 kelas 1 SMA iki apenan lagi ape masuk iki lho, guys. Sing cilik lagi kelas 3. Nelongso, guys. Lah sedangkan lekku kuwi karo wong liya ki meteng neh, guys. Lah tapi lekku selanang mau sing wong Magetan mau jek gelem baleni. Nek gelem nganu ya ayo mau maneh. Intine iki ngajak balen ngono lho, guys. Tapi ya nek tapine yo kuwi sing wedok kuwi keranjingan kuwi. Wis keluargane makku ora ginah kabeh ya. Adik-adike kuwi. Tangisan jeredan cok anak sakmu meno ditinggal golek lanangan neh ngono. Aku mau yen Mas, guys, nelongso tok gak nganu. Lah ngerti ngono ya ora tak cipok mau, tak ngenteni kono. Oh iya ya, gak disangoni Pak nek gak nganu. Diweki pira mau? 300 tok. Ngesakno iki, guys. Dik beni wi sing nambakne pakku pas
Loro ndek mben digawane magetan diopeni ngantek seminggu ya lekku kuwi. Nemen. Kengko aku cek nangis ae guys, engko nek kelingane mbok ngantek engko sore ngono jek dipikir wonge. Nggih, makku. Terah dulure ae sing kerancingan. Duwe adi kok kaya ngono. Wis muga-muga bocah mawi bejo guys. Sugih sok ben. Ben railing karo ben. Mboke sing ben goleki. Muga-muga dadi bocah sing mulya. Sembrambang malah mak padahal sing dulure iki sing wedok, guys. Mau iki suka tipu-tipu lho, guys. Duwe makku ki digawa 6 juta. Gak dibalekno. Asal duwe ra dibalekno sumpah. Anake lho mak sing tak sakno ki anake, Mak. Itu sana anake. Kasih sayang wong tuwa karo kantoe. Ora aku ngerti lek Ali mau ya nelongsoi, Mak. Arep nemoni apa? Kengko ngantek engko ya nangis ae, guys. Ngantek nglawan. Terus Pak mau ki tekok wong tuane le Ali lah tibake mbah nang stroke, guys. Hek yo, Mak. Wong ngomong stroke ki. Hek selanang. Mbah stroke kek Mas mau muni. Pak stroke kek Mas mau muni ngono. Ndek ben iki wong buka usaha ayam ngono lho, guys. Terus mau ditekoki pake. Nyapa gak nganu neh. Gak wani, Mas. Gak wani nek koyo ngene iki wong ngono. Jane ya bolak-balik ditawani dijak balen tapi moh. Apa neh yo, guys. Terus tak omongi. Enek dulure mak. Yo tunggale kuwi mau. Sing nggur dhewe wi yo kerancingan wi. Aku angger ning ngene mbahku sing dibangga-banggakno anak sing nggur dhewe. Mbok kuwi ra nek ketoke. Biyen, guys, lulus SMA njaluk duit pakku tak omongi. Njaluk duit Pak kuwi sebesar 45 juta. Lah nek Pak kuwi duit kondi ya? Duit sakmono mbiyane. Kuwi jawane ape dinggo les bahasa. Wong ape ning Korea apa ning Jepang, Mak? Ape ning Korea. Yo karo Pakku gak diweki lah. Untuk sama mbiyane. Karo Pakku trimo diweki 5 juta. Bar diweki guys kowe ngerti. Aku gak diprivasi wong gak status. Bar diweki Pakku duit 5 juta. Kuwi wong kerja kok kerja. Wong jalan-jalan ning mall iki lho. Blonjo-blonjo shopping lho. Bayangno aku sing anake ora tau kok diweki dhek sakmono kok.
kuwi nembung njaluk duit 45 juta dhewek 5 juta langsung dienggo shopping. Padahalan ngomongnya wi lho ape dienggo bayar les bahasa wi. Terus ning gender bereng guys. Utang sapi nganggo jenenge pakku. Bayangno wi. Omahe lekku sing adike makku sing lanang. Tunggal nek piro, Mak? 5 nek gak 6. Lah, sing tunggal kandung ki trimo lek bati karo makku. Yo kuwi. Kan kurang yo, bla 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 kurang wi duwite. Ape dienggo les bahasa wi kurang. Omahe lekku sing lanang. Anak nomor 3 nek ra nomor 4 wi. Ini nomor 4, guys. Kowe ngerti, cagak gede-gede selawe pesagi nek gak piro. Yo selawe pesagi kuwi lho, guys. Omah utawi didol dienggo kuwi, ngragati wong ning Korea wi, mbok ning Korea mbok ning Jepang wi. Saiki nek ndi kerjane? Ning Indomaret lho. Bayangno kuwi lho wis entek puluhan juta, guys. Yo ora puluhan, ratusan Baik kerjane gak sida ning Jepang. Dan ngantek saiki wong ora nekoki aku, guys. Perkara kuwi. Duit 5 juta wi, dheweke ngomongnya ape dienggo bayar, tibake malah dienggo shopping ning mall Surabaya. Bayangno, guys. Nek aku ki gak apa-apa, Pak ngwehi sapa wi adi-adine ki ora masalah. Tapi yo kudu nek kanggone. Lah nek renek kanggone kok ngono ya percuma. Njaluk duit kok ngantek 45 juta. Masane gak butuh raga ta apa piye? 45 juta ra sithik lho. Duit 5 juta ki ya alhamdulillah. Soale guys tak omongi. Makku ki gak tau diopeni mbahku. Ya mak ya. Kecilek gak tau. Mbahku ki rabineh guys. Jadi makku nek angger aku ngomong bondo ning mbahku, aku diseneni. Koyok tek bagian dia. Nyapa wong aku iso golek dhewe, makku mesti ngono. Aku iso golek dhewe ra butuh aku bondo kanggo mbahmu. Mesti ngono kuwi, guys. Tapi mbahku ki nek angger nganu ku sing digoleki iki aku, mbahku lanang lho ya, gak mbahku wedok. Yo kanggo lekku nek menawa ndelok iki. Ndang mulai anake diopeni. Anake lu wis gede lek. Ket kelas 6 SD ngantek SMA kelas 1 mau tinggal. Ngomong itu Mbak Ilmu nangis. Mae nang omah nangis ae iki. Nek dijak baleni yo ndang anu kok. Aja sak karepmu dhewe lek. Ngesakno anak-anakmu. Wes guys, makku ku malah nangis terus Kayak mandek-mandek engko. Iki urung mandek kok
Nek nangis kok. Aslinya rumit yo guys, keluarga aku ki rumit sekali. Terah sengaja guys nomornya kita blokir. Tah aku ki emoh. Paling saiki mau yo ganti nomor WA. Aku mau berurusan karo wong-wong ngono kuwi. Aku kan gelo guys mergo kuwi lek kuwi bar diweki dhuwit langsung shopping kuwi. Sedangkan aku ora tau diweki dhuwit Pak aku ngantek sakmono akeh. Diweki mungkin kayak bayar sekolah ngono kuwi. Aku gak tau ngantek blonjo diweki 5 juta ngono gak tau guys. Wes guys ngono ae aku sesuk tak ngevlog karo makku kok. Do request karo yung nyaman ya sesuk aku tak ngevlog karo makku. Saiki aku kape ngevlog karo nganu. Lek Tri ape Ramban. Dadah. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiwas nangis terus nggo.